Pan padang inung apa kie? Soda susu. Nganggo es? Ya nganggo es sok. Ya orang nganggo es arane dudu soda susu. Siapa arane? Oda uu. Dilem si paninung apa lam? Teh manis adem jilem. Teh anyep. Duduk. Teh manis sing nganggo es. Lah gara ngomong-ngomong es teh manis gue katung kula teh manis adem jilem napa? Dalem si paninung apa lem? Apa yuk? Paninung apa? Banyu si bensin. Adernya ngubut-ubut. Ubut-ubut apa maning? Asis sing dong. Jeng brum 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 motor. Hayo aku sing ngutu. Ding. Kopi. Lah dene ngarti. Yuk, kowe gorengan piranan. Oh, kiye. Bakwan 2000 loro. Tahu 2000 telu. Tempene 2000 papat. Reok reok, reok kabeh. Gorengan wis kedaluarsa kaya iki tawak enak. Sikah cocok dilem. Wong gorengan nembengen, tas sak kecopo kok kaya kowe dikemebul kamu ni kedaluarsa waduh ke dilembek. Lagi bakwan 2000, 2000 loro. Tahu 2000 telu. 2000 telu. Tempe? Tempe 2000 papat. 2000 papat. Saiki 2000 wolulas. Liwat. Kentir. Puas.